Apa? Jenengmu sapa, Nduk? Cahayu. Nderek Kepang, dalem Riau Pamungkas. Omahe ngendi? Asli saking Bayat. Bayatmu ngendi? Talang. Talang Bayat. Jan syukur wis duwe larangan porong. Sampun. Wah, pira? Nggih setunggal. Oh, siji wae ora oke-oke. Lah iya. Pun duwe putra napa dereng? Ajeng setunggal. Nembe ajeng. Nggih. Sakmenika pun pinten wulan, Jeng? Sampun kali setengah. 2,5 wulan. Ngati-ati. Rasa seru-seru karo sing lanang ya. Seru apa? Tegese galak-galak karo sing lanang lapar. Ngono lho, Ger. Aja, mesake kae iki mesake. Sing mbok sengeni aku iki lagi jalu iki ngetutke kowe mburine nggawa dingklek ngono, ngelus godho aku. Nah iya, umpama mbok Eden ora tak stop lek dadi sinden apa ora bakal lelakonku kaya mengkono kuwi. Nah iya ora apa-apa jenenge ya sekata iki ya ngono kuwi. Mula gilangi mbok mudar ora gelem ngunduke dingklek ora gelem. Mbok duke ya omong karepmu ora omong karepmu. Pilih ingkang nang jero mobil. Lah iya Asimpang Lima Ria alapang kang Pancasila. Kula gandeng joki kosong. Ning cah wedok ya kaya Mbak Putri niki. Mangku anake umur iki kira-kira bangsa 88 kok 98. Wes rewel cangkeme anake. Wah. Aku bisi kan. Jenenge cedake mriki. Nangis sus, aku batinku wis geceken ngene kuwi. Nangis tanpa leren. Arisi. Lah kok mbokne iki tanpa toh-toh iki mak kruwel ngetoke anggota badan. Tak lirik iki mungup-mungup kaya batik lintong. Dilolak-loloke anake. Anake abot sing nangis. Boten gelem, ora gelem, kok cangkeme mbokne malah ngomong. Piye arep tak keke Pak De. Ya jinet ta. Terus pripun Pak De niku? Lah ya kuwi aku ki omahku Jolotungga, kudune nek medhunku terminal Klaten. Napa panggung? Lah terminal Klaten durung itu keterangan. Nggih. Iki piye iki sida dikeki ora. Lah tak bablaske tekan penggung. Nggih. Penggung ya musa urung itu keterangan. Bareng tekan Tosura aku genahke. Lah griya kula niku Jolotungga Jatinom kudune kula medhun kula niku terminal Klaten. Ngantek niki tekan Kartosura mergo dereng itu keterangan. Pripun kula sida mangke iki boten. Begono nyauri anu Pak De. Anu anak kula purun. Oh, pancah biaji. Sing ngenteni kocang bulungan kula. Ana apa-apa lah tekan sepene ra duwe apa-apa. Lah nggih. Wah, jan. Monggo Mbak Putri. Bebela wiratma Wis ora etuk maem wujude pala kependhem wis dadi wong kutha dadi garwaku dari kudu hamburger lho nyok tak tukokne hamburger telo ya iki anu nandakne warga ngendi Warga Bugel Jetis. hasilnya ngaten iki le oh asli anu pertanian ana jagung ana gedang ana telo sing lucu dhewe iki telo iki telo iki beda lho nak telo iki digoreng karo digodhog iki beda Bedane yen digodhog wedok yen digoreng lanang kok iso? niki yen telo niku digodhog jenenge tesih telo beda yang digoreng ning cara nggon aku Solo kono limpung. Limpung dadi lanang. Lho guyu lagi lho. anyar Anu kene iki ora anyar. Ora iso nyambut gawe. Mama ayo mung dikae. Awas ditekoni kok. Ayo wong mati parane nang
Yo manut sing mikul ngono. Lah nek nek wong mati dipikul ning omahmu apa ya itu? Ora itu jare manut sing mikul. Wong mati kok didusi ora satus dhewe candake kono lho dagelan modar. Kan gunaku enek lho, Nok. Pripun? Iya. Enek wong mati satus dhewe. Kok iso? Oh iya. Mosok to, Mas? Wong kelelep. Lah iya. Terus kender. Nah. Umat. Biasane ra ngono, moci-moci. Biasanya cilik kayak kan. Ya mangga. Makanya awal putri kayak dunia gede dewe ya. Dunia milik kita berdua liannya kontrak. Liannya gitu. Lainnya ngono. Basa Indonesiamu elek. Nah iya. Tanburong sriune gugur Sriuning gugur. Itu julukan apa, Nok? dadi mustikane bangsa Monggo dipun aturaken. Ya. sriuning mustika Iya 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 iya. SLAM Iino salah elali aapes mati. Dados Nggih niku wau. keterangane wong urip ning alam donya niku mboten bakal luput saka ina salah lali apes lawan ngati nggih Pakde nggih. Nggih, lan wong urip ora bakal lepas saka Islam. Nggih. Wah, jan saestu Pakde. Pagelaran dalu menika para pamirsa nggih kathah pebunden-pebunden nggih sami parang rawuh. Leres. Menika mujudaken warga mriki niku tasih tresna dhateng kabudayan Jawi langkung-langkung bab perkawis wayang Pakde. Nggih. Saya-saya Klaten Pak Kantun. Nggih. Setiap malam minggu ngeten iki, Nggih. ngalun-alun Klaten niku mesti enten pentas wayang kulit Laras. selama 38 malam minggu. Nggih. Ampun kados kareng mau. Pripun? Bahasa Indonesia ora lancar kanen dadak lancang nganggo bahasa Indonesia. Lah nggih. Iki tangga kula niku enten Pak Kantun. Pripun? Kakung Putri Kyai Jakarta. Nggih. Kontrak enten Jatinom sebelah omah kula. Nggih. Ora iso mong Jawa. Lah sing lanang mulai kok lunga arep madang, arep Nggih. mangan. Sing wedok urung masak, mergo agek nyuci agek ngumbahi. Pripun Pakde? Sing lanang anu, "Bu, mau makan, makanannya mana?" "Pak, ini baru nyuci." Lah, terus gimana?
Bapak saja masak, saya bayi dari sini diabani. Gimana caranya itu? Kompor dinyalain, ceklek duripke. Wajan ditaruh atas kompor. Terus ditumpangke. Terus itu bumbunya dikasih minyak dulu, bumbunya dimasukin wajan. Terus santannya dimasukin wajan. Terus yang betok kali ngumbahin niku. Dikasih salam, karepe niku kok idong salam yang sedep. Sing lanang jabane kasih salam. Sing lanang manglung tegen wajan ngene iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lengge salam. Lengge. Lah menika mula berbasalah